Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim yo guys. Kenapa ya guys? Dhisik gak koyo biasane iki. Biasane iki getah panas ngono tapi iki awake rasane ndredeg, sikil iki gemeter lemes. Ora koyo biasane guys. Padahal iki angke jam setengah 11 lho. Ya Allah. Apa mungkinnya urung sarapan ya guys? Kan ngomah yo wis mam donat. Ya wis sarapan sego bareng iki guys ini. Tapi kok tak bayangno iki kok ndredeg gemeter. Ora kuat rasane iki koyo wis kudu geblak. Kok nek tak terus-terusno malah kelaran guys, malah munting. Wis mergae sak entuke sak kuate ya guys, yang penting awake sehat. Aku gak kok biasane Yan. Munting aku. Rasane kowe entuk piro? 6. Untuk 5. Rasane gemeter kok geblak keduan. Coba aku. Wis gak betah. Sing kurang. Bimbo lek pri. Biar. Tak betah-betahno yo. Ora betah. Paling cara anu yo saiki. Wis ngetan-etan kan isine kan 4,5 beg. Ya aku tak isani papa. Biasanya mbek tanggo sak silit. Kene lho lek mangan, Tapi aja wis do koyo ngono dadi sae. Iya. Tapi biasanya kan walah panas terlah betah. Lah gimana koyo kudu geblak kok kudu semaput ya? Sumuk. Lah kon betah-betahno, lah kok nek geblak ning kono kok yo. Kayak mending tak lereni yo. Wong mergawe sesuk ijek nek dino neh ya guys. Awakku iki untuk gak penak. Soale apa aku karipan terus melok yel-yel. iya Awak kesel yo guys. Ndak engko sore prei gak melok yel-yel lah. Poklane angel. jagung iki Poklane iki wangi lho guys. Tangan iki sing ngantek iki lho. jagung iki awan ya yo. Wis panas pereh ning tangan wis. Oh gak ulet. Ulet Nek lah esuk yo. keluar untuk perang. Makane nek esuk pindang gage. Lah makane batur dhewe sarapan kemrapiah rame-rame kene diceluki lah yo. Engko ae aku ngene mang sarapane cara panas-panas yo. Jek kenek kok karo leren ngono mikirku wong komah yo wis nemplok sego wis mangan roti. Tapi kaya panjah gak munting guys. Panas ki tarah nek ning beritane kuwi ning Indonesia ki panas iki kaya sak kilan lho ning dhuwur rambut iki. Tenan kok angke jam setengah 11 ya. So lek parijan karek sakmene sih halah lek wis ora kuat. Lah Paling-paling enek rongsak. Mbak Jumal piye no? Lampu Enek rongsak lho, tak terus-terusno malah ditutupno jare. malah geblak aku nggo. Lah kemang lek mau sing kok ngisor tak kan mendhuwur rek. Sing lek par ngono. Mendhuwur lah lek tutupno lek aku ngono. Aku sak entuk kulahnya. Ayo mulai. Heeh, wis balik aku. Engko nek awak ngene tak peso-peso malah Besok ibu nunggah kabeh. besok ijek ning munggah kapu, tenagane diwat-wat yo guys. Yahene wis entuk 50.000 ki wis handal. Dibangane ning omah tengok-tengok. Entuk 50.000 guys. Lah ya sarapan sik lah. Sarapanmu. Lah dek ora. Mau yo kudu mulai. Wong penggiane dhewe kok lho wong sing nerusno wong sing nutupno sik akeh. Emang lor sik sak got iki. Oh, gak lah. Kae wis wae wong kono. Ajar lek jan macet sak got. Lah sak got lek wis diterak lek iki mang sing parek mundur. Kudu mundur lah. Wek emang ya diterak. Lah sing wekku wis diterak lek iki ambekan Aku ngalah nggon mah mergo wekku ki ngene lek kamang aku pun nek sak mau paling entuk sak ya wis aku tak mlakono nanti aku masuk kono ae dhek tak kan nek sak porong sak ijek mang. tak terusan tinggal aku. Lah wong ngalah niki. Lah ya wong nutupno wekku. Yo wis nek ditutupno yo wis wong enek sing nutupno. Aku terus ngalah ning nggon. Ayo tak sarapan. Ayo. Kak ngenteni lek parijan kae. Alah ngenteni bar. Lah wonge paling santai kok ya. Oke, sarapan guys. Ya Allah, Gusti. Rasane iki awakku lah. Petengku ki gak penak ya, koyo kudu ngutuk-ngutuk koyo piye ngono iki lho. Lah nek kowe pengen kocane santai piye?
jaluk aneh-aneh lek kita Panas koyo ngene kan ngono. rasane, guys. Panas. Ayan aku mang gedang ngomong wis. Aja ngendi yo cek ora sik. Kocok-kocok nang bar. Mek kudu gedang ya. Ora tentekno delok. Mek kudu gedang ae. Rasane kudu gedang. Aku pak masih sik yo. Tegane kok buka. Mbreng kowe urung digokno rene iki warjan. Awonge cek nutupno kae. Lah yo, aku ki lali ya. Mak sarapan kok. Yo gendeng ki lali ya. Tak pindah nang kono. Lah yang kok kumpreng kok iso lali wong barane dhewe iso lali. Lah pikirku ki yo balik neh ngono. Lah teko kene tak pikir-pikir apa wis ae yo kok aku kok ngene gemeter. Ngono ya aku. Karena jago ngandelek Tuh. tahun nyelot. Aku roh panganan iwak roh iki blenger ya. Blenger ya aku wis piye juga ya masuk angin nang iki Masuk awakku. angin. Roh apa pun anu blenger. Aku roh iwak roh apa wis gak kudu mangan. Aku manggo sendok apa ora ya? Ayo guys sarapan guys, iki sing terima karo sayur lonceng. Roh iwak iki mengkorok, rasane wis ngono. Terus piye yo? Wis gak kudu mangan roh iwak. Aduh, Ora enek ndok bareng. Yes, ngene ae. Gak lemah lah yo guys. Alah, mbah rasane wis ketubuk. Aku ndokku tak balekno aku tak mek iwak ngono lah yo. Gak oleh kene oleh. Lah aku tak omongi, aku gak kudu mek iwak yan. Aku ora ngono. Iya ora enek umputan ketoke karo ndok. Soale iki aku koyo masuk angin bentuke. Wong ora kok biasane kok awakku kok. Ya ora kok biasane Sarapan guys. biasane jam 12 kempleng-kempleng ngono kae dhisik betah lho guys, sik ngocek ae lho. Tapi iki wong ora betah. Iya. Terus kok ngenting rasane. Yo gak kudu mangan jan aku. Masuk angin. Awakku ki jemborok. Ngombe banyu ae. Makane kok nek gak ndang mulih malah tak kudu mangan ya aku. Angkat ndok. Lek. Parijan. Laren. Oh, pas sarapan. Cuma sarapan. Ora dire. Engko lah yo seh ngono yo lek aku ngono iki. Lanjut. Karo. Duduk kuwi wah, duduk. Iki lho karek sak munggah kuwi wis bar iki ya. Lah karek kulon bar bro. Mau ditutup rek. Wes. Ada ning dua kabeh kok leblok lek pur mang, gak pur ngampun. Iki mesti wis do kocekan. Sak mengalor ana kocekan kok. Yo wis ngono. Akeh yo lah sing wong wis malu wong pirang-pirang bapangan. Iki wong bapangan. Iki wong iki akeh, guys. Seramono iki tepuk bapangan, ngampon, dong sambi mulus. Patang desa ki raketang wong pira-pira ki melok. Wis kok gaspol mantuk dhisik mantuk. Munting malah. Panase wis tok. Rasane tok patak ngono. Biasane panas lah yo tah ngono. Awakku mari kok ngene.
Makanya aku ndik soal sak meneh. Aku kudu gak mau aku. Waktu sesasi. Ben cara Malah. gak apal ya angger bature ngarep obah piye melok ndrawet lah. Nah, tak poro dhewe wae. Bawa tanggo limo ya. Wong musuh iso nggawa Pak limo. Jen Dolores. Lah yo jeneng wong. Ora nggih nang nonton. Piye kita ngombe gak kudu mangan iki piye, guys? Pak Jen golek seh. Golek seh kaya ora balik ping ya 50 teh. Wong 100 pira di nganu wong lur tok. Itu ning DMBM. Ada sebab. Keterak wong pirang-pirang sayure sak wis ngombe setelas. Makane lek Damirah bojone Pak Pri. Mbak seh, golek seh. Tuwelu ya, guys. Mau sarapan bareng-bareng batore lho. Majene nek lontong ya entek. Wis kadung iki. Desa golek ijene ndi? Iya, ndi? Anak lontong bareng ngono entek paling. Ini nganu gedang gedukan. Paling entek wong iki lho nganune do pating ditakno engko. Godhonge. Awakku rasane koyo sep ngono iki. Wah, kerupuk dicokot kok ceblok bangeten. Wis ora Ayo. Wah, kok biasa nanya aku. Panas tuh ya ya. awak tentu hemat. Ya itu. Lek, awakku tak mau enak lek. Boleh. Penting aku. Ya. Masuk angin lek aku. Rasane iki mangan nek kudu mangkok iki. Kepungkep panas. Biasane gak ngene iki lho, lek aku ngono payang gini wis campur rasa ora leren belas lho. Lah nek kudu Aku mentah-mentah. entuk 6 lek. Untuk 5 tok nek cemburi yo ngono. Masih kono mang sih pada terak wong. Rapuk yo ber aku suwene. Wes, ngono. Tapi Tapi karek duwe. Karek kurang hide bang. Enteni lek Parijan mlebakku mencang ngono rene. Lah gebak ya ora. Cara tak SMS Ya. gowo, terus apa? Mikirku ki kan yo balik neh ya. Lah teko kene awakku rek koyo ngene kudu rubah kudu semaput ya aku. Aku dhewe duluran Masa lah. terus nak Terus muteng banyu aku. wis geblir gini. Aku roh iwak roh ndok kuwi kudu muntah-muntah lek rasane koyo Kira gedang-gedang dulu. enak ngono aku yo ringan gedang mau. Tak lontong paling mana? Mangan sakmene kudu kantai aku. Tak lontong Kudu karek buah sego saiki. Rasane gak enak awakku jembruk-jembruk pas. Makanya aku kudu kebetah lek aku kebetah aku. Panas mulai. Ya. Lek jam piro iki padha lho. Aku nggone Pak Anggi iki lho lek jam 12 tet jam Parijan ku lho gak laren belas aku mbek iki. Ora tapi Ini yo panu ding lah. Ngono setengah siji bar ndek ngene Pak Anggi. Yo ngono kuwi nek ape do leren nanggung terus dibarno misan. aku leren jedilu yo teng ayo. Kok iso? Terus aku ki anggek medhul apa munggana wis uga. Ayo kok nang barna kok setengah sekret tak hitung sasak. Ya wes aku robak. Awakku gemeter ngono lho sing Ya terutama do gak normal iki. Puasa lho kok panas. panas lho. Panas. Langsung gelitak ya aku ning kene ya Allah.
Sapa Mas tukang sung. Kenapa Mbak? Wah, aku rasane rek biyer-biyer Mas kudu muntah ya. Amin kuwi. Makane lek parsen tak bongok yang kuwi apa tak lanjut neh kok nek bar sarapan. Mungkin awakku ki paling lesu lek ngono mikirku. Lah kok ora panganan malah mengklorok ya. Padahal kok masih sarapan. Tapi pawan kok sih. Ya mangan warak ngombe. Lontak tong ae. Seger mangan iki. Bawek dua ya? Iya. Tak iki gak mana ya? Enggak. Wah, yo salah ae diteluki ora mangan. Lah mikirku yo cek esuk ngono lho lek nggo manek sawan ngono iki lho. Iya rek, panas rek. Mare gak angin iki mengki kerampoan. Iya lek iki lho Nek semilir. mangan ngene iki ya rada seger. Ya tapi nek ning kene kok semilir lek ning kono cek nang. Kene dhuwur ya, kono nyelak mengisar nyelak semua. Gak angine ora patek enek mong lah aku. Iya ngeteno aku. Tak ingeti malah sampean lek pri malah dorong lek. Walah, aku dhewe ya rada normal iki. Nah ya awakku iso ngono kok. Marah iki ndek bengi lho lek latihan gel-gel iki sampai jam 10 liwat lho aku. Lah yo nang kowe kagak mangkat ya ora mangkat. Awak kesel ndang terus cek Kesel, bengi Nek. cek melak aku wis engko laran ki aku. Lah sesuk cek ngene mbah kapu. Engko ndang balik ape kerokan aku. Iya. Nggo majian tak yan ku ngantek sore lah yo nek urung barang. Mulai kabeh iki. Iya. Nek jen ki anggitku tak kon lanjut tak enteni kene. Si Aki lho kaya termong golek sak ram Tak sak. enteni kene ndang. Aku ngenteni sampe Ya, aku ben tak aku buk-buk tak kene buk lah. lah. Digedi kaya malah sing kono kae. Tak buk lah yan aku yan. Tak betah aku. Ore kan parijan kuwi. Rek kuwi dadi tempokno kuwi kang ngisor kon kuwi. Sing kono apa lek? Kulon. Itu. Yo kuwi tak jahit piye aku kelenger dhewe. Kok wis ana sing nebok kono. Wis. Eh. Lah kaya mesti kok kene nang ngalih rono. Hmm. Oke, Yanto, Mbah Samin. Ndang yan, ndang terus lah aku tak buk ngene. Kok sak-sak lah ya. Heeh. Kanti ngenteni. Nanti ndang. Asih tak digorono mulai merontak. Jadi tak kon BS akeh jane mbok piro. Kene tas ana. Ah, ya aku. Aku kok mbok aku. Awakku Apa enggak. datang iki ben es malah kawang ngerti. Nah, iki aku sanggup banget. Penjata yang tak awang-awangin berparah. Awake ora patek fit. Ayo. Cuaca. Wis ana turu aku. Jangan nek kok nek lek parisan rene yo gembrengku cangkingno nek gak yo kon nek rene. Blekku kan tak ning kene. Yo. Aku ning kono mblekem. Ing blekku. Sakem ije. Heeh, gak limo. Lah aku tak tinggal kene lho. Aku kalong limo tok kok. Kantek tak. Itulah HP ku. Itulah HP ku pakai ini. Di tengah apa ini? Tengah. Abang. Laran. Panasnya kok ngene kok. Malah wis duduk maneh tak kira dhewe ngajak etan. Wong memang laran ya diceluk Mas yayange. Ada panggung ijek. Lah kok malah nganu dhewe ya bener digoleki ya. Ada panggung kita Lek kan. SM Banyu lek pripiye iki? SM Banyu. Lah daerah nek Lah kula yo entek. Lah yo, santai nganggo kok kuwi mana ki yo? Teko. Lah kuwi kono anu kula terus. Tekone yo rene. Tak ijek kok gathok ambek kuwi kuwi kan awak loro ijek terus sasak. Ayo, kuwi ngucis kuwi ijek. Dalan iya. Heeh. Dalanan di. Bro. Wes arep kuwi tok gane. Lah kuwi kono acara wong siji kae entuk sasak iki. Lah wong siji kae entuk sasak iki. Cara ndang kono awak loro kan gandeng nak kuwi. Anu sing parake rono. Iso kudu misal kudu kemana. Wedi. Lah opo rono wedi? Ori-orino lho Ban nek kuntilanak iku nek. Lek paring jan iki. Kok jupi loro, akhirnya nek garangan ora kok gegete ra imut. Piye? Jupi. Lah terus piye anu gegete piye? Kotak jan, nek kotak. Ben muntal wong juga ora. Alah, Mbah Gun yo entuk 5. Entuk 5. Sampean lanjut, Mbah. Pengen lanjut neh. Nanti entek. Kuwi kok nak dari kuwi ya kuwi kok ijek melok raya ijek entuk sak kresek ora. Ije luweh, Mbak. Ijek. Lek jagunge gede-gede lek sing ngono. Sing tak turut mang. Lah kuwi mah yo blodor-blodor. Tapi aku lek padha-padha aku kok jagunge. Gak enak ijek jane mulai kok lha opo. Wah, Mbah awakku terus nganu ngono lanjut ae aku ki yo lek ndek ngene nggone Pak Yangge jam 12 ora leren aku. Ijek lanjut ae. Lah awak ora penak malah munting Mbah ki engko. Lha kok kejane yo gak
Iso alah mbah yo pengen batore metu Mbah. Mungkin rame-rame kuwi iki mau mek syutingane tok paling kok. Lho, piye syutingane tok yo mregae jere. Nyuting tok bar nyuting wis mulih lek kok iso. Engko gak roh entek karo kudune kan roh kawitane lan kudune roh pungkasane. Yo ora yo rugi yo nek gak karo mregae yo rugi aku nerak teko kene. Yo golek itung barang Mbah. Lantaran. Karo saiki kuwi Lho kowe iki jere ape sarapan aja. Awakku ya iki kayak munggah, Mbak. rasane sep. Lah yo segere iki jane yen nak karo Ya, goblos. Mbak, rasane ndak aku panganan iki ape sarapan dan gak kudu sarapan iki. Rasane cuma tak poso-poso, kudu nyutah lah tak pangane engko malah ora kuat mulih sing kok aku. Aku ning kono ki wis kudu nggoblak kae aku. Waduh ki nek ngantek nganu ning kene piye cah aku. Waduh panas rasanya awak Gus. Dhewean delok kowe. Heeh. Adikku tak tunggal ae pokoke salah urusane dhewe-dhewean aku penteni bubuk aku. Lebih salah terus kaya apa wong kaget. Lho, aku ki bendina jane ora pisanan ah. Lho jane Wis ngabuk wis apa. Teko lek pri kuwi ya, Lek. Sama aku terus darane aku pisanan iki. Ya ndingi ngantek jam 12. Walah setengah siji lek mulih kempleng-kempleng kae. Mas aku pisanan. Ora, aku ki mendina melok ning gone lali mantan ki Mas Sam ngabuk sing ngicir sing mucuki jagung sing apa. Jajane kan Mbak ning ngono. Iki lho. Iki lho ya amplop-amplop ya. Donah Mbak iki lho, roti apa. Digorono yang temu kita iki kan. Awakku gak penak mari pengen ngemil-ngemil ngono ki kok. Tak digorono. Gedang godhog. Ndang sono madang-madang. gedang gawane. Walah, aku mang lontong sik sak wel ya. Aku mah gak roh. Apa, Pri? Gimana dijebok kene? Wes, Oh, Brang etane Pri karane, Pri. Mbak nggone Ono baca. lho, Nggone baca roti cahe te. Ya loro. Dari mana, guys? Sing tukang ngusung. Balik ping pira, Lek? Lek pri padha iki lek pri cilik. Walah. Brang enggak etane. Ping 8 nek nggawa sing nggawa 5 mas apa, Lek? Ono konggone anu fair. Lho gudang 5 ya Allah Gusti. Terusane. Nah yo. Montore sing kuat. Guri diweke 3 ngarep 2. Lah, Ngejar nganu target. tapi ngono iki nek biasane ya nek kadung bosok motor iki Montore bosok. dandan awal. Tak dandane tak akeh. Tapi dandan awal. Ayo. Jutaan agak. rusak ya sendiri. Terungsak kayak gue. Alhamdulillah guys. Dhisik nggih mblusuk omah. Kayak Pak Su nempur beras, wis tuku beras 15 kilo, guys. Digotong donok-donok. Lah mikirku lho, done titik lawange tutup. Lah dina apa sekolah? Senang. Ning ndi ngene kancane? Nempur 15 kilo. Tumbas beras kok ngene mbake Pak Su, guys. Lho, apik ya beras ya putih. Ketok nih kok. Berasnya apik, guys, nempur 15 kilo wis. Sing dhisik-dhisik sak meniki iki. Iki dhewekno Mas ki soalé urung tapenan. Iya, Sing kuwi kan wis ditapeni jung sih, mung nek wis tapenan yo wis. Kritin mas, Alah ora apa-apa, wis kok. krikil masalahnya. Oh iya. Yo nek ape masak engko. Alhamdulillah. Aku wis teko omah, iso teko omah wis. Walah ya wis ayem aku. Masakku ki wis walah ra iso mulih nek ra iso numpak montor dhewe ngono tak kon ngeterno sapa iki ya. Lho, padahal ki nganu ya. Maksudnya ki lepet yo nggawa, kupat yo nggawa, mosok sajene kurang piye. Lah mosok wong masuk angin kok lek Yanto, terus wong Goito ku mang, terus aku. Lah dine Mbah Wakini mbok nganyarku yo klenger kok ngisor lah yo. Waduh awakku nek kok ngene, awakku kok ngene dus lambat ngene. Sam. Piye mbok bayar ya aku? Aku untuk bayaran 50 iki mang. Maka aku nih bayari. Bayari akeh Pak Su, guys. Lho, diparingi 200. Duit nganu ki kol, duit apa? Grand Max. Alhamdulillah. Maksudnya ki untuk angkutan ngono lho, guys. Anu Grand Max untuk angkutan sapi.
diparingi rezeki 200 lho. Sekesoke akeh nek ngeweki Pak Sude sih terima entuk 50.000. Loh, dhuwit kuwi sak ning tas ngono manggone Mak Edian barang. Alhamdulillah ya guys, walah mergae panase kok ngono. Pokoke lek gun mayu entuk 5, do entuk 5, 4, lah sing monggo itu entuk 4 mang malah wis Lah do panasen nek do munting tapi yo bar kok. Cara alhamdulillah ki yo bar anggek do ditinggal mulih kok gak terus ditinggal sak ngono-ngono gak. Malah lali rong mbok tutup lho ya. Lali engko. Tapi tak deloki nah kok tak. Iya engko nek ape masak yo di ngene. Krikile paling gak dipilehi terus ditapeni tok. Pakaian yo akeh krikil. Lah apa nganu mbok tunggoni ngono. Alah yo lho Mbak Yune yo diploro kon napeni beras niku lho guys. Oh alah wong tuku beras kok kon napeni misan. Lah terus aku mbok kon apa Mas? Oh, Kakak pisan tambah 5.000. menakno bojone. Bangeten ya guys. Alhamdulillah rabbil alamin. Mas aku ki wis ra ngantek teko omah yo. Wah, nek nitik ngono ki mang tenan Mas, rasane ndang sep mripat poteng. Lah wegah ki terus piye? Lah nek anu yo kena nggo tuku-tuku blonjo ngono lho ya guys, timbang omah yo tengok-tengok.